Kalau mau mbok pilih sampun ready wonten Turangga Putri utawi Sri Kandi alit wonten dalu punika sesarengan para putra putri wayah saking panjenenganipun Bapak Yuliana sumangga sugeng dalu sugeng amir sandi nuwun. Ayo ayo duk jajalina ya iki lho cilikane Susi anake Pak Udi jajale to Pak RW Bu Hermin sora ego moro swarane wadya kudalan sigra mangsa maju ing palagan loro amprang popo wadya kala ora sesa kaseser ing ayuda butane padha sirna ayo dek ya iki lho Turangga Util ayo iya esek-esek Turangga unyu-unyu ayo duk ya iki lo tunas lan uga Sri Kandi Giri Budaya ricik gumricik sewus teko sedelo maning bapake wis teko yang ati aturi kambekan apa pungkas bakal wis apa lampai ricik apa ayo jos ya oh Pak Kiren aku kelingan Aini lek jaran sami ning iya he ya Pak Percil aku njaluk duite bela dalam oh ya ayo kaya topok ya ulahkan ora ganggu sesarengan kalian para kanggo-kanggo amburadul Turangga Giri Budaya oh
yeah, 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 yeah. Ayo lo, yeah, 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 lo, yeah, oh, ho, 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 yo, yo, ho, ya. saiki ketemu lagi wong bagus nyedao aku titik mari kangen Ayo, yes, yo. Ayo, kesarengan Turangga Giri Budaya.
Oh ah. Nah he. Yo. Oh ah. Nah he. Oh ah. Nah he. Yo. Bersama Turangga Giri Budaya Asik lho Mas. lali jadine Yo bene. malam minggu lo Malam minggu lho iki. Cahaya Traso Priangga Tatra dan juga Permata Gatim Gorteng Gong Eka Jaya Tenos Oke saya Tino minggu sebat tunggu aja ning tawang Iya iya nganti nisir srengenge ana dene aku nunggu Apa kowe Solo tak is rambesi yen tak telepon malah mbok atende mangkaku pipimu mesti tak cil Yo. lali janji andani rasane Oh ah Garuda Pancasila ora gelo kadang-kadang kowe ora teko. Hey Apa ndak? Oh, sik ngelak, sik ngombe dhisik. Oh Mimik dhisik. Iki sik. Aku nemu duit. Ayo. Duitnya ceblok. Ayo, Di. duitnya ceblok. Lah, Ah. iki ceblok iki. Ya. Tapi bohong. Tapi bohong. Mimi apa ndak iki? Enggak usah. Nggak usah, wes. Iki sik urung ngelak. Iya. Cuma wis entuk saware padha demen lah. Sing arep dhewe pulang kek, duitnya ceblok lho. Lah. Aku demen lah ngene iki. Yo bacotno. Ji janjane kuwi ning ngendi? Aku saja Iya iyo. Iya iyo. hatiku sejana kowe encen wanita liya. Giri budaya wasik lho Mas Mo.
tir tir Hatiku sujana kencan karo wanita liya. ini Zahia Traso. Bersama Giri Budaya ada Taman Juro. Iya. Hehe, nih Ani, duitnya ini juga no, duitnya. Ya ampun. Dapat duit. Temu aku. Ning kutha modelan moji ning taman jurang pinggir Bengawan Solo modelan moji awan lan bengi yo suka-suka nanging ojo kejanji. Ada jiwa tentang ibu Bapak Juliono. Besarangan Rafa Audio dan juga Ganor tidak lupa ketinggalan. Ada Ijola, Gendut Lekting, Matur Suwun dan juga GB Audio. Janji
Alit utawi Sri Kandi.